إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته وإلى جميع إخواني من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وإلى مؤسس المشايخ مع المطالع الأنوار وإلى مؤلف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. استغفر الله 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 العظيم. صلى الله على محمد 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 صلى الله محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور ذاتي وسر ساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور ذاتي وسر ساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور ذاتي وسر ساري في سائر الأسماء والصفات. ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير. ربي زدني علما واسعا في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة من المقربين. يا كثير النوال يا حسن الفئال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال ولك الحمد والمنة والشرف على كل حال. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله Rabbil alamin. Hadis ke? Lafalin? Bahas? Bahas napa? Napa? Wudu pripun hadisnya? Kawitane bab wudu, awal bab wudu. Napa sebelumnya bahas apa? Sebelumnya bahas mandi. Mashu alal khuffain sampun. Sampun mashu alal khuffain. Ada bi qada'il hajjah. Dereng. Babule bab apa? Babe babul husli nggih.
Saniki idza atahadukum. Nggih. Waduh, iki diwaca apa iki hadis iki? Kasih dijelasno nggih. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ata ahadukum ahlahu thumma arada an ya'uda falyatawadda bainahuma wudu'an rawahu Muslim zada al-Hakim fa innahu anshatu lil 'audi. Ayo dibaleni 3 kali hadisnya. Idza ata ahadukum ahlahu. Ayo. Thumma arada an ya'uda falyatawadda bainahuma wudu'an fa innahu anshatu lil 'audi. Kok pas akeh, pas hadis sing ngene, pas akeh sing hadir. Pas hadis sing ngene iki sampeyan iki ngerti ta piye? Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Sa'id Al-Khudri cerita saking sahabat sinten? Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu mugi ridani sinten Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri. Kala ngendikan sinten sahabat Abu Sa'id Al-Khudri, kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza ata ing dalem nalikane nekani sapa ahadukum, sapa salah sijine sira kabeh ahlahu ing bojone ahad. Ata yang dimaksud di sini bukan teko tok, ora teko ning bali ngoten niku maksude mboten. Tapi ata yang dimaksud di sini masuk ke dalam kamar. Tsumma arada nuli ngarepaken sapa ahad ayyauda ing yen to baleni sapa ahad. Ya baleni ngene iku. Falyatawaddo mongko becik wudu sapa ahad bainahuma ing dalem antarane ityan pertama lan ityan kedua. Ing dalem antarane hubungan pertama dan hubungan kedua. Wudu'an ing wudu. Ngapunten, wudu'an iki faliyatawadda wudu'an kelawan, ngapunten bukan ing, wudu'an kelawan sak wuduan ai wudu syar'i. Rawang riwayataken ing hadis sapa Muslim, Imam Muslim zada nambah Al-Hakim sapa Imam Hakim. Apa tambahane? Fa innahu ansyatul audi ing dawuh fa innahu ansyatul audi. Fa innahu karena stune wudu di antara dua berhubungan iku ansyatu luwe ndadekaken kuat lil audi maring baleni berhubungan. Apa faedah yang bisa kita ambil? Gak usah tahu penjelasan ini. Faedah yang bisa kita ambil, kalau mau naik ronde kedua disunahkan untuk melakukan wudhu. Faedah kedua, boleh memakai obat kuat. Faedah ketiga, lebih utama selain wudhu, ulama lebih sepakat lebih utama mandi. Jadi nanti untuk memperkuat maka obat kuatnya adalah mandi. Bon itu saja, nggak usah panjang-panjang. Wes yuk, kocok guyang guyu. Bayu guyang guyu. Kano obat kuat kanggo wedok, ono ya kanggo wong lanang. Sama niku berarti lemah. Nggih, sama niku lemah aja guyang guyu. Ya ora sampean tok aku barang lanang. Dongakno muga-muga kuat kabeh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walil arba'ati ana Aisyah radhiyallahu anha. Ayo ikuti. Qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanam wa huwa junubun min ghairi ayyamas samaan wa huwa ma'lulun. Bismillahirrahmanirrahim. Walil arba'ati lan iku ana hadis kedue Imam Arba'ah. Sinten Arba'ah niku?
Yang pertama Imam At-Tirmidzi. Yang kedua Imam An-Nasa'i. Yang ketiga Imam Abu Dawud. Yang terakhir Imam Ibnu Majah. An Aisyah ana hadis kang kecerita saking Sayyidah Aisyah. Radhiyallahu mugi ngridani sinten Allah anhu saking sahabat saking Ummul Mukminin. Siji. Biasae nek riwayat-riwayat liyane saking sahabat. Niki mboten saking sahabat tok. Mboten namung sekedar sahabat, mboten namung sekedar istri, tapi beliau memiliki julukan Ummul Mukminin. Makanya ojo pliaan niki ibune kula kalih panjenengan ojo kate guyon dengan menggunakan nama Sayyidatuna Aisyah. Makanya kalau wingi pun kula aturaken ten panjenengan sedaya, nek lagu Aisyah dibacakno wedok biasa wae. Lah nek lagu Aisyah sampeyan sing macakno rasane rada aneh. Aisyah, oh manisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main lari-lari. Lah ini sampean sing maca lanang ya lucu, wong anake kok ngguyoni ibune. Nah, nek sing estri ya mungkin rada gak apa-apa wedok biasa, karo wedok. Nah, lanang nggodhoi wedok iku bojone misale bojone gurune sampean. Terus sampean nyanyian ngono ning ngarep gurune sampean. Kira-kira piye rasane? Nah, lucu kan? Nah, makane nek wedok nyanyi niki mungkin gak aneh. Nah, pun niki Sayyidah sinten? Sayyidah Aisyah. Radhiyallahu mugi ngridani sinten Allah Gusti Allah ana saking Sayyidatuna Aisyah. Qalat. Ngendikan sinten Sayyidatuna Aisyah, kana wonten sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yanamu sare. Sare niku napa? Tilem. Tilem niku napa? Tidur niku napa? Turu. Wake basa turu iku kata. Nek kangge Kanjeng Nabi niku napa? Sare. Wa huwa hale utahe Kanjeng Nabi iku junubun ing dalam keadaan junub. Min ghairi ayyamassa saking tanpa ngusap sinten Rasulullah, saking tanpa gempok sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'an ing banyu. Wa huwa utahi mengkene hadis iku maklulun anduweni ilat. Apa ilate? Karena hadis ini diriwayatkan oleh Abu Ishaq dari Al-Aswad dari Aisyah. Kenapa hadis ini maklul? Karena hadis ini diriwayatkan oleh siapa? Abu Ishaq dari siapa? Al-Aswad dari siapa? Aisyah. Nek pengen ero waca ning isor, ngono ning isor. Di footnote-nya ada, sama delok. Di maklulun. Maklulune wonten angkae napa mboten? Maklulune wonten angkae napa mboten? Wonten. Sama delok di saranya, di footnote-nya nanti ada nama yang saya sebutkan. Aman baca? Mboten enten? Oh, mboten nggih. Sinten namine? Hadis ini maklul gara-gara ada yang bernama Abu Ishaq. Dari siapa? Dari Al-Aswad. Dari siapa? Dari Sayyidatuna Aisyah. Berarti kalau hadis kok diriwayatkan oleh Abu Ishaq dari Aswad dari Aisyah, maka hadisnya maklul. Apa faedah yang bisa kita ambil dari hadis ini? Faedahnya adalah seseorang yang junub ketika mau tidur tidak ada perintah untuk melakukan mandi. Jadi wong turu dalam keadaan junub hukumnya boleh napa mboten? Boleh. Ngoten tok mean. Jadi faedah yang bisa kita peroleh dari hadis ini, orang yang junub kemudian tidur maka hukumnya boleh. Boleh loh ya, bukan wajib, bukan sunnah. Nah, tapi perlu sampean ingat, kula kalih panjenengan dicontoni kalih Romo Yai Sofyan. Romo Yai Sofyan niku apane sampean? Mas Akmal. Apane sampean? Cucu. Cucune sampean? Buyut. Bae sampean sinten? Bae sampean. Mbak Yai Mah Suli. Buyut buyute sampean sinten? Mbak Yai Sofyan niku ngutus kula kalih panjenengan sedaya nek ajenge mulai iki men tilus iki. Ting iki. Iki riwayat saking Mbak Sofyan napa?
nek kula kali panjenengan ajeng tilem ampun supe wudu. Ampun supe apa? Wudu. Apa ampun supe artine? Jangan lupa wudu. Sing kelas 1 pun asal kita Bulughul Maram sedaya nggih. Bulugh artinya apa? Tercapai. Maram cita-cita. Berarti Bulughul Maram artinya apa? Tercapainya cita-cita, tercapainya angan-angan. Ben duwe anak jenenge Bulughul Maram. Apik gak apa-apa. Sampeyan jengeni Riyadhus Shalihin. Sampeyan jengeni Muhammad Yusuf Akmal Sofiullah, gak apa-apa. Sampeyan jengeni Ihya'u Ulumuddin. Sampeyan jengeni Fathul Qaribil Mujib. Mboten napa-napa. Ngalap berkah. Sapa ngerti? Gara-gara jengene sampean padakno, sapa ngerti pas wayahe gedhe apal kitab Bulughul Maram. Wong sing apal kitab Bulughul Maram di Indonesia ratusan, bahkan mungkin ribuan. Banyak orang yang hafal kitab Bulughul Maram. Amane pengen ro mondok ning Sudogiri. Orang yang mondok di Sudogiri, nek mantun Al-Miftah, mantun hafalan matan macam-macam alfiyat dan lain sebagainya, mereka ada yang hafalan Bulughul Maram. Sama menangi Mas Alif. Menangi kepetuk orang-orang seperti ini. Oh gak menangi. Nanti nih pengen roh banyak orang hafalan kitab Bulughul Maram. Nah, nanti hafalan kitab-kitab yang lain. Di Indonesia juga ada orang yang hafal kitab Sahihul Bukhari. Di Indonesia ada yang hafal kitab Sahihul Bukhari. Makanya cita-cita ojo rendah-rendah. Apa lopo? Apa yo oleh boleh aja. Tapi iso cita-cita sing dhuwur pisan. Iso ngapalno Sahih Bukhari Muslim, kitab kutub sitah dan lain sebagainya. Bisa memahami semua kitab-kitab Muqaranah, Al-Ahkam, Muqaranatul Madzhab, Fikih Syafi'i dan lain sebagainya. Ngoten. Jadi cita-cita sing dhuwur menisan. Pak, ini cita-cita dhuwur kok nek anjlok loro. Ora loro. Cita-citae omane cita-citae wong tuwa. Insyaallah tercapai. Jadi cita-citae wong tuwa niku akeh sing tercapai ning cita-citae nang anake. Nah, ning cita-citae kula kali panjenengan njaluk tolong bantuan donga nang tiyang sepah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo dilanjut lagi. Napa wau? Nek arepe turu, nek ajenge tilem, jangan lupa yang namanya napa? Wudu. Pak, nane wis wudu, terus mapan. Tilem wis enak mapan, wis maca bismika Allahumma ya bismika amut wis ngomong ya Allah wis tak ngapura kabeh. Nek arep turu biasano ndonga ya Allah wis kabeh tak sepura dosane kanca-kanca kabeh. Kabeh sepura muga-muga dosae wong sak Islam sak donya jenengan ngapura. Nah, iku sampean biasano. Nah, kemudian nek pas mantun donga dadakane kok dut sampean wudu maneh yo gak apa-apa, sampean gak wudu yo gak apa-apa, soalé wis mapan tilem. Ya wis turu terus gak apa-apa. Tapi nek sampean gelem wudu maneh, wah iki berarti disenengi banget kali Gusti Allah, dikancani banget kali malaikat. Makanya ana wong turu iku kok dadak ngoceh karepe dhewe, soalé wayahe mulai turu ora gelem njaluk direksa kali Gusti Allah. Wayahe turu dadakane ora iso tangi keberkan. Tindihan ya gara-gara wayahe turu, wayahe mulai turu ora gelem wudu. Wayahe turu dadakane ngipi aneh-aneh diajak wong wedok welek utawa diajak wong lanang welek. Nah, gara-gara wayahe turu, wayahe mulai turu ora gelem wudu dan lain sebagainya. Makane ayo sebelum tidur wudu dan diniati sing apik. Seeling 7 hal yang dipesankan oleh Mbak Yai Asep. 1. Al-jiddu wal muwadhabah. 1 apa? Al-jiddu wal muwadhabah. 2. Taqlilul ghidha. Apa itu taqlilul ghidha? Kalau yang pertama tadi apa? Bersungguh-sungguh. Yang kedua apa? Menyedikitkan makan. Nomor 3. Tarkul ma'asi, ninggal maksiat. Maksiat iku akeh, ana maksiat lambe, ana maksiat awak, ana maksiat ati. Maksiat iku kata wonten apa malian mawon? Maksiat lambe, maksiat awak iku teko rambut.
sampai sikil. Contohnya maksiati rambut. Tak surenane sing apik cah. Engko iki arepe lewat ngarepe Mbak Meli. Oh, arepe lewat ngarepe Mbak Meli tak surenane. Ini namanya maksiati rambut. Alise si wedok. Oh, tak garisane. Arepe ngliwat ngarepe Mas Farih misalnya. Arepe ngliwat ngarepe Mas Akmal. Alisku tak garisane. Iki maksiate mripat. Ke bawah terus mripate. Ya Allah, ayune cowok. Disawang ae nek sak kelebatan ora sengaja nyawang. Ya wis, kelebatan wis terusno. Wis ngene wae. Alhamdulillah, mari ngene wae wis. Ojo ati ngomong alhamdulillah temenan. Jadi sak kelebatan ngono wis terusno. Iku mari maksiate mripat. Irung, apa maksiate irung? Apa maksiate irung? Oh, panganan diambu. Panganan diambu gak ana hajat apa-apa diambu. Lambe, maksiate lambe. Kayak maksiate lambe. Pirang-pirang. Maksiate dagu dan seterusnya. Ana terus iki sampe ngisor. Iku namanya maksiate awak. Lajeng ana maksiate ati. Ropit mau ratus paling buli balbul lah. Iku namanya maksiate ati. Soale atine sing kemeretek. Iku namanya maksiat. Ya nomor pinten? 4. Kalau pas cilik, maksiat iku identike namung masalah hubungan lanang wedok. Ora ya. Maksiat itu kabeh. Mbok iku ono hubungane karo lanang wedok, mbok ora, pokoke maksiat iku sesuatu yang mboten disenengi Gusti Allah. Ora ono hubungane lanang wedok to kabeh semua macam apa saja. Pokoknya sing gak disenengi Gusti Allah iku namine maksiat. Nomor berikutnya 4. Nomor 4. Mudawamatul wudu. Napa mudawamatul wudu? Niki muga-muga Mas Akmal niki istiqomah sampai mben wafat. Niki setahu kula Mas Akmal tiap kepethuk kula dalam keadaan wudu. Ayo ditiru kabeh. Ayo kita semuanya meniru Mas Akmal selalu dalam keadaan wudu. Ayo kita semuanya. Ada lagi Ustadz Hari. Ustadz Hari itu selalu dalam keadaan wudu. Ayo kita selalu meniru beliau-beliau semuanya selalu dalam keadaan wudu. Ono maneh banyak, cuma kita nggak tahu. Berikutnya nomor 5. 5 tanam. 5. Apa nomor 5? Sholatul lail. Sholatul lail wonten suwijine riwayat sholatul lail niku hadiah. Tapi Pak, berarti aku lah ora iso kesempatan salat bengi terus, aku awane yo kadang maksiat. Ora mesti hadiah. Jadi sholatul lail juga termasuk usaha. Jadi kula kali panjenengan usaha ben disenengi Gusti Allah nglakoni salat malam. Salat malam itu hukumnya sunnah untuk kita. Di kula kali panjenengan hukumnya apa? Sunnah, tapi kanjeng Nabi hukumnya apa? Wajib. Lajeng nomor 6. Maca Al-Qur'an dengan cara melihat. Ayo kita langgengkan, maca Al-Qur'an dengan cara melihat. Pak, berarti wong apalan Quran gak oleh? Bukan ngoten. Maksudnya ngeten, apalan Al-Qur'an niku ya hukume apik, bahkan sunnah, bahkan sangat dianjurkan. Tetapi membaca Al-Qur'an dengan membaca itu juga harus dikasih waktu sendiri. Makanya sampai nek ero ning komplek C, ning komplek A, mbok ning komplek A iku kapan? Jam piro muraqabah? Muraqabah komplek A iku jam piro? Mal, sampean komplek A ta B? Mas Akmal, sampean iki ono Akmal loro iki. Ganteng karo pisan. Mas Akmal. Komplek A muraqabah jam pinten? Nek kula Semarang komplek C ono muraqabah jam mari asar kalau nggak salah jam 4 ono muraqabah iki. Mantu dhuwur nggih wonten muraqabah kados e. Muraqabah iku ini qiraatul Qur'ani nadron. Baca Al-Qur'an dengan cara melihat. Loh, hamane gak tau ora ta sih? Masya Allah, nadron mereka baca. Jadi muraqabah itu dengan cara dibaca. Kemudian yang terakhir, alla ya'kula ta'amas suq wa ta'amat tariq li'annahu aqrabu ilal khabasah wan najasah wa li'annal absaral fuqara taqau ilaiha fatazilul barokah. Iki sing nomor terakhir iki rada angel iki, sing senengane marung iki. Gak oleh
mangan ning warung. Kecuali dalam keadaan darurat. Ini darurat gak apa-apa. Kayak mau batal dalam keadaan darurat ya gak apa-apa. Wayahe sampean, wayahe ujian nasional jame arep entek. Sampean wudu to terus ujian nasional ya ujian wae gak apa-apa. Engko kayak mari ujian nasional kayak nerusno wudu. Tapi sampean nek milih wudu yo tambah luwih apik. Tapi sampean gak wudu itu juga termasuk darurat. Sampean anake nangis, sampean neng gak wudu, yo iku namanya darurat. Sampean waya ning WC, kan gak iso wudu sampean. Itu juga namanya darurat. Sampean waya berhubungan dengan istri, oh gak usah wudu, waya hubungan kok wudu. Nah, itu namanya dalam keadaan darurat. Ya, jadi ada dalam keadaan darurat sampean diperbolehkan melakukan. Seperti tadi, makan makanan pasar dalam keadaan darurat ya oleh. Dalam keadaan dibutuhkan. Kalau gawe-gawe ini mung kanggo seneng-senengan tok niku sing namine mboten darurat. Aman warung bungkusen digawa nang pondok. Ben apa? Klambine sampean ora ambu rokok. Aman sering kok wae ngaji ngoten. Saiki pun jarang, alhamdulillah. Kula niki pun jarang. Iki muga-muga istiqomah terus ya. Mas Khotib nggih. Hati-hati dijak sing apik ya. Jadi Mas Alif, hati-hati dicono sing apik ya. Jadi ini kula pun mboten nate tahun ini, kula pun mboten nate kambu klambine sampean ambu rokok. Biasa kula sumuring kambu. Hampir tiap kali kepetuk kambu. Lah sakniki kula pun mboten nate, alhamdulillah. Muga-muga kemajuane berkembang terus nang adik-adik kelas e. Soale sampean gek ning kono, mbok irung kula langsung bleb ngoten ambune ten mriki. Niku pancene menyengate luar biasa. Duko irunge sing saking kenemenene, duko sing ambune sing nyengate pol kula mboten paham. Tapi intine kula kambu biasa. Mboten namung kula Pak Yusuf nggih kambu. Nek wonten rokok ngoten biasa Pak Yusuf nggih kambu. Jadi ayo dihindari. Bukan cuma itu tujuannya, ada alasannya. Yang pertama dalam kitab taklim disebutkan alasannya karena menghindari kotor. Karena belum tentu orang yang di pasar atau yang di pinggir jalan mengerti tentang hukum najis dan suci. Apalagi ini, kenapa disuruh menghindari? Karena orang yang jualan belum tentu, bukan berarti kabeh loh ya, belum tentu paham tentang suci dan najis. Yang kedua, belum tentu mengerti tentang kotor dan tidak kotor, atau belum tentu memahami apakah ini layak makan dan tidak layak makan. Yang ketiga, adalah alasan ketiga, karena menghindari agar orang yang miskin tidak melihat makanan kita. Maksudnya ngeten. Niku lho kali panjenengan mangan, terus pinggirnya ono wong pengen, kok ora dikei, iku kehilangan barokah. Barokai panganan iku hilang. Makanya aman sih eling. Angger sampean nggo panganan, sampean sih eling. Sing kelas-kelas dhuwur iku. Angger sampean nggo panganan, mesti tak paksa ngedumno kan kancane. Soalnya apa? Iku iso nggarai kelangan barokah. Makanya kula nek nggo jajan, mesti sampean tak paksa mangan pisan. Yo Mas Akmal. Sing berkali-kali mangan kali kula Mas Akmal iki. Angger sore kali kula. Jadi tak paksa mangan. Kenapa? Karena nanti kalau terjadi pengen, maka yang makan tadi kehilangan barokah. Nek wis kehilangan barokah, sing diakibatno oleh makanan, perbuatane malah mboten berkah. Tak baleni maneh. Ketika makanan yang masuk mboten berkah, nanti perbuatannya juga menimbulkan perbuatan yang tidak berkah. Ngoten. Iku dluntrungane rono. Nah, pun ada berapa perkara tadi? Berapa perkara? 1. Al-jiddu wal muwadhabah. 1. Al-jiddu wal muwadhabah. Napa? 2. Napa? 3. Napa? 4. Napa? 5. Napa? 6. Napa niku? 7. Wonten sing disambang sinten niku? Sinten Mbak Eva? Monggo ngapunten. Nggih. Nggih, namine sinten? Sinten?
ngaose ten daleme Gus Faisal. Nggih leres nggih. Ten ngajeng ten musala niku nggih. Ngapunten. Bon, niku hadis hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita lanjut. Napa faedah hadis hari ini? Tidur tidak melakukan mandi dalam keadaan junub tetap hukumnya boleh. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ightasala minal janabati yabda'u fayaghsilu yadayhi thumma yufrigu bi yaminihi ala shimalihi. Ini aman syamal ta shimal. Fayaghsilu farjahu. Thumma yatawaddau. Thumma ya'khudul ma'a. Fayudkhilu asabi'ahu fi usulis sya'ri. Thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanatin. Mari sampean hafnat napa hafanat? Fa apa? Niku sing leres kan kula hafnat. Tsumma afadha ala sa'iri jasadi. Tsumma ghasala rijlai. Muttafaqun alaih. Wal lafdhu li Muslim. An Aisyah kecerita saking Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu mugi ridani sinten Allah Gusti Allah anhu saking saking Sayyidatuna Aisyah. Niki memang hadis privat, hadis indoor, hadis yang berada di dalam rumah. Jadi tentang mandi, tentang wudu, tentang hubungan di dalam rumah ini semuanya kebanyakan hampir semuanya diriwayatkan oleh sinten Sayyidah Aisyah. Qalat ngendikan sinten Sayyidatuna Aisyah kana wonten sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ida irtasala. Jadi aja diwaca ida irtasala nggih. Ida irtasala gak apa-apa, nek waqaf. Nek gak waqaf wacane ida irtasala. Namanya hamzah apa? Hamzah wasol. Iku ida irtasala iku ing dalem nalikane siram sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minal janabati saking junub, minal janabati saking keadaan junub. Oh niki wonten hadis selanjutnya niki mriki digabung. Yabda'u mulai sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayasilu nuli basu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yadai ing asta loro ni Kanjeng Nabi. Asta niku napa? Tangan. Sampeyan ngerti asta gara-gara wis ngerti asta apa gara-gara ndelok bahasa Arab iki? Gara-gara pun semerap, alhamdulillah. Tsumma yufrigu nuli nyiramaken, nuli menuangkan sinten Rasulullah. Tsumma yufrigu nuli menuangkan sinten Rasulullah. Biyamini kelawan tawan tengene Rasulullah. Kelawan asta tengene Rasulullah. Ala shimalihi ing atase bagian kirine Rasulullah. Fayasilu nuli. Jadi fa niku maknane kathah. Fa niku maknane kathah. Di antara maknane fa sing paling terkenal niku kali. Fa yang pertama maknane maka. Fa yang kedua maknane kemudian. Tak baleni. Fa itu memiliki banyak makna. Di antara maknanya yang paling terkenal ada dua. Yang pertama bermakna maka. Maka di sana harus ada if klausa. Ketika maka harus ada if klausa. Harus ada klausa syarat. Jika kamu pulang, maka saya pergi. Ketika kamu pergi, maka saya pulang. Apabila kamu pulang, maka saya pergi. Di mana kamu duduk, maka saya berdiri. Kapanpun kamu duduk, maka saya berdiri. Nah, itu namanya if clause, klausa syarat.
klausa syarat, maka harus ada jawab, boleh didahului fa. Ya, maka maknanya apa kalau ada syarat? Maknanya maka. Kemudian makna kedua, bermakna kemudian. Biasanya berada di tengah dan tidak ada if klausa, tidak ada klausa syarat, maka maknanya apa? Kemudian. Pak, nah apa bedanya fa mbek tsumma? Apa bedanya fa mbek tsumma? Kalau fa itu jaraknya dekat, kalau tsumma jaraknya jauh. Coba niki nggunakno fa napa nggunakno tsumma? Mari sholat duhur jam 12, aku sholat asar jam 3. Nggunakno fa napa tsumma? Tsumma. Mari mangan, aku langsung adus. Fa, paham ya? Bedakno fa mbek tsumma nggih. Nah, jadi ini namanya fa atof. Fayasilu nuli adus fayasilu nuli ngusap si nuli baso. Fayasilu nuli baso sinten Rasulullah. Farjau ing farjine Rasulullah. Tumma yatawaddau nuli wudu sinten Rasulullah. Tumma yakhudhu nuli ngalap sinten Rasulullah almaa ing banyu. Fayudkhilu nuli manjingaken. Napa manjingaken? Memasukkan asabi'ahu ing pira-pira drijine Rasulullah fi usuli syari ing dalem jerone rambut. Tumma hafana nuli nyiduk sinten Rasulullah ala ra'si ing atase silai Rasulullah talata hafanatin kelawan telung cidukan. Ya diciduk terus disiramno. Tumma afadha nuli nuwangno sinten Rasulullah ala sairi jasadi ing atase sekabehane awake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumma ghasala nuli baso sinten Rasulullah rijlahi ing suku kaline Rasulullah. Suku niku napa? Kaki. Muttafaqun utahe mengkene hadis iku muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Walafdu utawi lafal hadis iku li Muslim kedue Imam Muslim. Walau malan iku kedue Imam Bukhari lan Muslim min hadis Maimunah saking hadise sahabat, saking hadise Sayyidah Maimunah radhiyallahu anha. Tumma afragha nuli nuwangaken sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala farji ing atase farjine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ghasala. Ayo, kira-kira Maimunah niki asale tak panggil sahabat, terus tak panggil Sayyidah. Kira-kira Maimunah niki sinten? Ya mesti garwae Rasulullah. Gak mungkin cerita tentang ini kok dudu garwae Rasulullah. Niki cerita napa? Carane sirame Rasulullah. Yo gak iso cerita piye ceritane carane sirame Rasulullah nek duduk garwae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Garwa niku napa kalau wingi? Garwa niku napa? Separuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghasala nuli baso sinten Rasulullah. Terus ilmu lagi, ayo dieling-eling. Wawu, fa dan tumma itu bisa terjadi saling menggantikan makna. Tak balik ini mana? Wawu, fa dan tumma bisa saling menggantikan makna, saling mengisi makna. Makna apa? Makna kemudian. Wa bisa bermakna kemudian, fa bisa bermakna kemudian, tumma bisa bermakna kemudian. Bisimalihi kelawan tangan kelawan asta kiwae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumma daraba nuli ngusap sinten Rasulullah biha kelawan asta kiwae Rasulullah al-ardu. Al-ardu. Ngono mana apa? Niku sing leres. Ngen kula al-ardu niki mboten cocok. Dadi aman mben Mas Arfan.
nek wis luancar maca ngeten iki, sampean akan langsung gatel. Loh, kok ardu langsung krasa. Walaupun kitabnya ngomong ardu. Langsung krasa ning kene sampean. Iki sing jelas mestine iki kudune ardo, langsung krasa. Walaupun iku cetakan, kitabe cetakan, langsung sampean iso krasa. Nek sampean wis terbiasa. Muga-muga kabeh kebiasa nggih. Sehingga aman langsung mlebu ning kene langsung krasa kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ardo ing lebu. Wa fi riwayatin lan iku kecerita ing dalam suci riwayat. Famasahan nuling usap sin Rasulullah ha ing tangan biturabi kelawan lebu. Wa fi ukhra lan iku kecerita ing dalam riwayat kang liya. Ukhra iku tajan apa? Fu'la berarti munsharif apa ghairu munsharif? Mudakarin apa? Ukhra mudakarin apa? Isim tafdil wazannya ada dua. Berarti ukhra mudakarin apa? Akharu. Ukhra mudakarin apa? Akharu. Nah, jadi hamba nek pengen menunjukkan akharu dalam keadaan muannas maka menggunakan lafal apa? Ukhra. Kebalikannya ukhra apa? Kebalikannya ukhra apa? Dunya. Kebalikannya ukhra apa? Dunya. Kebalikannya daniyatun. Akhiratun. Daniyatun isim tafdilin apa? Adna. Muannasnya apa? Dunya. Akhiratun isim tafdilin apa? Akhiratun isim tafdilin apa? Apa? Akhirun. Kemudian isim tafdil muannasnya apa? Ukhra. Kok akhiratun sih? Ya akhirun. Kok akhiratun? Akhirun. Nah, akhirun kemudian muannasnya apa? Ukhra. Kemudian kalau dunya isim fa'ilin apa? Daniyatun. Nah, isim tafdilnya apa? Adna. Dieling-eling. Adna dunya. Akhir ukhra. Tsumma ataitu nuling gawakno sapa ingsun? Nuling betokaken sapa ingsun? Hu ing Kanjeng Nabi bil mindil kelawan apa mindil? Napa? Sapu tangan. Faradda nulim balikno sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hu in mindil. Wa filan iku ing dalem. Wa filan iku ing dalem hadis. Apa rupane hadis? Wa ja'ala lan dadekaken. Kok dadekaken? Iki namanya af'alus syuru'. Saya eling af'alus syuru'. Halo Mbak kelas 2 dan 3. Masih ingat af'alus syuru'? Ja'ala itakhadha akhadha syara'a. Maknanya apa af'alus syuru'? Memulai. Af'alus syuru' maknanya apa? Memulai. Akhadha yaqra'ul Qur'an artinya apa? Memulai membaca Al-Quran. Berarti ini maknanya apa? Waja'ala yang fudu. Waja'ala lan mulai sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yang fudu iku mengelap al-ma'a ing banyu biyadihi kelawan astone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah boten purun diparingi sapu tangan tapi malah milih nggunakno tangan. Nah, napa faedahe pertama? Faedahe memulai membasuh kedua tangan sebelum dimasukkan wadah. Faedah hadis hari ini adalah yang pertama, memulai mandi dengan masukkan tangan ke dalam wadah. Maksudnya cuci tangan. Nah, kok keliru ngapunten? Sebelum dimasukkan wadah dicuci tangan, ngoten.
Tak baleni. Apa faedah pertamanya? Faedah pertamanya, sebelum tangan masuk ke wadah, tangannya dicuci. Nah, faedah kedua adalah melakukan cebok sebelum wudhu dan sebelum mandi. Faedah ketiga, ini kan hadisnya panjang, faedahnya kayak faedah pertama apa? Mencuci tangan sebelum mandi atau sebelum masukkan tangan ke dalam air. Sama ini biasa, tak telah namanya arep diwudu tangan ini sekarang ini. Nah, yang kedua apa? Cebok atau istinja sebelum mulai wudu atau mandi. Ketiga, mendahulukan wudu sebelum mandi. Kaidah ketiga, mendahulukan wudu sebelum mandi. Kaidah keempat, menyela-nyelai rambut. Faedah kelima, tidak disunahkannya mengelap bekas wudhu. Tidak disunahkannya mengelap bekas wudhu. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. Maulaya shalli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbana tarafna bi annana qad tarafna wa annana asrafna ala lada ashrafna fatu alaina taubatan silli kulli hawba wastur lana awrati wa aminir rawhati waghfir li wa lidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa saliril khillani wa kulli mahabba aw qiratin aw suba wal muslimina ajma'a mina rabbi isma fadlan wajud dan manna bihisa bil minna bil mustafa rasulin abdabikul lisuli sallawa salam rabbi alaihi adal hamdi wa alihi wa sahbi adada tasisubi walhamdulillah ilahi fil hadli wa tanai walhamdulillah ilahi fil hadli wa tanai. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten ing kathah dina surat mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas 1 ngambil kitab Fathul Qorib yang belum. Ngelatih Pak? Kan melu ta, Napa?
Melu ta ngelatih ta. Nah, diwaca rukunnya kalam. Sama juga harus rukun kayak kalam. Mana yang lain? Wes gawa iki jolali, gawa iki nih. Kesalahan-kesalahan sampean ketika tes. Oh, sampean wis lulus yo. Sampean wis lulus. Sampean belum yo. Wes gawa kitab. Wes tuku kitab. Kitab wis apa? Mboten ansal? Dereng bayar berarti. Tapi sudah ngambil kitab.